Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasa padha di. Biasa, Bos. Wabarakatuh. Ya bener, Barin. Dong lagi telepon lho, Kak. Loh. Kan iki penting. Lho, donya tak gegem lho apa nih? Oh, alam Barin iki lho. Jaluk 200. Piye tapi bengok. Karo Bu, roto kudu limo. Rokok Pak kon mikir. Bisa. Krotong regane 75 jelek 200. Iya, ya negara rogene kokan yang ini iki. Gara-garane. Pokoke entek. Mbak Rin rokok, Mbak Rin. Rokok bayar sekawan kok. Bisa terang ya? Tikus sewu. Alah omong Iki diurus apik, iku nak janji rubung semut apa tawa? Roto Bos untuk persiapan. Roto Bos untuk persiapan besok. Kilo ya. Apik ricik. Tapi kok ora wame dik ning waduk. Wong dongkrak. Enggak Jawa dongkrek. Gak coba. Oh. Ini waduk ruwame nih waduk. Kira kok jadi penet ngene diarep bareng. Kira. Iki kayak ning kulkas. Kulkase piye gede jare, freezer. Iya. Sing jeremu. Wis ora model, gak oleh berusaha. Ora nek suwun Bukan sayur. sayur aja bener. Oh bener ya, Mas. Gede. Ngon sayur. Freezer dadi es to iku es. Freezer dadi es kok es batu. Malah membatu. Gimana gak gawe kopi minta bim. Bim, Ngene tok Mbak diadek kene. engko nek ning kok dikek kulkas sak plastik ya, Mbak Rin? Jogone plastik. Nah. Loh. Kok buka freezer gak jadi abrak yang metu kok freezer nang angin. Gak soteng apa tak soteng. Dari kayak di kopra apa? Ya, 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 ya. Silate. Bapak PS anak. Sowe gawe kopi. Bener apa nih? Bisa. Lagi perusuh datang. Ya, ya, ya. Apa? Apa sih? Unboxing apa sih? Korek. Loh, Ora tak ketak tentang stok. aku sitok. Aku sitok. Biaji iki mesti. Nih. Ora gede iki. Nih. Unboxing. Korek. Tasik Bos. Unboxing. Aku sitok Bos. Alah gosek bareng kok. Aku tak dole dijual. Ya tapi kon ngendum asline. Korek SKC. Aku rawine kon ngendum ae. Alah, kalian. Korek dikirimi Mbak sapa to, Keh? Wis ora nek kabeh. Ah, kerja. Kerja anak jendum. Kasih to. Biyen lho ki. Lho. Nira lho, ki sing tukang naik pohon nira. Kenapa? Dhek nganggo arit, nganggo kendil loro, uga. Nyapa, Bos? Ya karena iki wong Timur Tengah iki golek aren. Iki korek wong sugih lho, iki sekali pakai dibuang lho. Kali pakai lho, Bos. Iya toh, Dapat Bos. Padha, angin-anginnya padha. Ternyata bukan. Terus, Bos. Acara apa Mbak Rin ning kono ke? Jadi nanti saksikan vlogku ya. Kita akan memvideo tradisi Notopuro yaitu mentil iwak. Jadi Mentel iwak. bancaan sebelum pembukaan mancingan besok, Bos. Dan ada pertunjukan dongkrek. Dongkrek. Tapi setiap setiap arek bukan mancing mesti enak ngono. Setiap tahun, setahun sekali. Angger arek bukaan mesti ngono. Bukaan, betul. Lah sendian ora nek Biar bancaan tok kayak dongkrek. karena belum ada. saiki dongkrek wis enek. Saiki wis enek ning desa. Wong Notopuro dhewe. Iya. Wih. Penyanyi rock iki. Ngono, guys. Gaga. Setelan
Ngono guys, jadi nanti disaksikan ya iki persiapan buat besok mancing. Ya toh, mancing ready. Pancing Baginda, pancingku jek ning omah. Engko jipuk dirakit. Ngono, Bos. Mesele ben tahun, Bu. Ben tahun. Ben tahun. Setiap arek mancing mesti. Iya, benar bukan ben tahun aku tau mengikuti kok. Ngono kuwi maksudnya selamatan masa wong akeh apa acara dongkrekan tok terus rampung. Sing jaga-jaga khususé karo sesepuh-sesepuh. Piye? Sing melok jaga kae. Heeh. Jaga kae sing melok terlibat ning kono iki kabeh pokoke sing gelem teko. Masyarakat barang ini anu sih. Tapi tetep delok iwake. Padahal harus delok. Jelek dijuguk berapa iwake ngono. lho, masa dijolo he, Pak Dik? Nek medhil. Delok to metel. Nek mancing angel dijolo. Dinggo Ya, dijupuk sampel sampel tok sak pira. Saking medel pari lho, Duk. Kan dikok saiki kan Saiki saiki ngono lho. Wow. Dijupuk sitok di kan berarti kayak anu. Gua iki gak akeh. tak kira nek akeh. Pancing yo aku pancing. Tapi nek gak kenek aku jolo biasa. Nggo jolo. Tapi masyarakat juga berkah dede kok mah, Kak. Iya ta gowo ampun teman gowo ora punya. Enalah maaf tak sikat tenan kowe malah. Nek yang dahulu bisa aku tahu itu panggil Panggang bucang. Panggang bucang bos buat persiapan mancing besok. Pancing ready ora to? Mancing ora tau iki kan panji. Kilo. Ye? Ini ayo proposal. Piye balik neh piye? Tegekmu gak nganggur stok bos. Enggak, kuwi lho kayak mega kurang mega. Lemes tegekmu. Padha pancingku iya. Ini pancing pager bonggu. Ini gak. Lah iku nang bobot 2 kilo barat tak tanting to. Kakune pol Pak Dik wi. Oh, wenteng kaku karbon, full karbon. Ayo lho. Duk kowe iki nganggo isi kaya sono kalau kuat. Muat kan. Sono. Kok sono ya. Nggih pring ya njajal alasan pring. Pring kuat kaya sono. Mate pring sing gilik. Lah kuwi Pring sing gilik. Kuat sono. ning lemari. Tuk pancing iki sesuk iya. Besok apaan to wis no. Hah? Saenake. Saenak ya. Adi saenak ya. Tapi itu panggone. Kuwi kan nggon. Yo kan. Gak. Iwak sek pepe, iwak sek pepe, iwak sek pepe. Iwak sek pepe, iwak sek pepe, iwak sek pepe. Tase, aduh Pakcik. Apa? Mau ini. Apa tuh? Minta. Mau ini. No bos. Bang yo melu jongrekan, Dir. Ya aku ki nyoteng kok. Dene kono Dek ning isor Dek. Lho. Nek kono. Ndas jongrekan sapa? Wong tuwek lho aku bukan Tak kira cah nom-nom. ora iso cah nonton piye. Yo melok juga. Berarti Mbak Rin iya melok. Mbak Rin melok, Mbak Rin. Yen maksudnya kan nak musik itu kan dongkrek. Oh. Terus eneng sing ngisahno cerita eneng. Nenek wong tuwek ra Wong jowo tuwek. iki. Oh, pidato. Tok tuh. tok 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 kowe bajingan. Kan ceritane kan ngusir Pak Gebluk to. Tolak gebluk ngubengi Tolak desa. gebluk. Lho, Lek, iki jawab to cerita zaman biyen dongkrak. Dongkrek kok dongkrak. Ambiyen aku dongkrek kan ning Dongrejo. Wong Dorjo. Dadi pomo dongkrek Dongrejo. Dongrejo. Dongkrek Dongrejo. Kuwi desa bos itu lagu. Lho, tapi cacah nak madani ngono. Ngono, kadang dong maron. Piye? Dongkrek kedung maron. Tapi balik ke Banteng ya. Banteng. Ada Banteng yo. Dongkrek Dong batang. dongkrek kedung bulan. Tema Durbus saya Durbus. Dongkrek kedung. Dongkrake. Enak ya desa, jeneng desa, Bos. Jadi ono bos, ki kesenian. Kesenian. Nanti tonton kok vlog Kadir ya. Kuat Junior. Wede. Kuat sana dong, Pak. Lho. Bos. Tetap di Kulot Channel. Tidak. Tidak wih lho. Guys, Kuat channel itu skip and Ngapur, kayak jadi skip wih lho. Kuat Junior dari sebelah tak. Ribas kabeh. Gulat family. Kuat family, kuat family. Pegi play. Sing wetal iki nek sapa? Mati klik to lagi. Mati klik.
Terus ngono guys, kegiatan kita tadi habis pulang dari Madiun dan Mas Hendri ngambil umpan buat besok bos ya. Sama ning kono. Dhuwur. Sama beli kroto. Wes Dir, closing Dir. Oke, jangan lupa nanti saksikan di Kulot Junior ya di kawan channel. Habis ini langsung langsung ke Kulot Junior Balang tak edit tak uncalno pokoknya gue bengen-bengen atau jam-jam sama jangan lupa saksikan ya bos. Terima kasih, jangan lupa di like, comment, dan subscribe hanya di Kawan channel. Bariki Kulot Junior ya. Kulot channel gak usah. Terima kasih bos. Salam asoy, salam sempak telah. Jangan lupa saksikan ya pokoknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.